Tak kandhani ya ngger. Mulane aku ora tau nyrengeni kowe kuwi merga aku dadi wong tuwa tansah nggedhekake pengati-atiku kok, Nduk. Aja nganti rasaku disendu dening anak mengko mundak malah lara atiku. Luwe-luwe jaman saiki wis sarwa maju. Lan sajake wis rada bergeser budayane. Bocah saiki racak wis padha pinter omong, pinter debat. Mula aku kudu super ngati-ati olehku ngandani kowe ya, Ngger. Iya. Ngati-ati ki ya apik wae kok, Mak. Ning nek nyang aku terus wedimu ki kenemenen malah ora becik dadine yo. Kejaba saka kuwi, bab olehku durung gelem omah-omah kuwi biyung aja nguwatirake. Mokal to yen menungsa kuwi dene Gusti ora diparingi jodoh sedeng kewan we eneng jodhone kok yo. Aku hakul yakin kok yung yen siji pesti, loro jodoh, telu wahyu, papat pangkat, lima donya kuwi eneng astane Gusti kang nyipta jagat. Lan aku tau krungu yen bapak pinuju ngandani kewajibane wong sing wis dadi manten. Nek sing wadon kudu bisa nindakake ma 5. Apa kuwi? Ma 5 kuwi mengurus rumah tangga, meneruskan keturunan, mendidik putra-putrane, mendampingi suami, genepe ma 5 yaiku mengabdi nyang masyarakat. Layan kewajibane wong lanang, Nger. Yen wong lanang jare kudu bisa ngenggoni nga 5. Nga 5 ki apa? Nga 5 kuwi ngayomi, ngayemi, ngayani, ngomahi. Genepe nga sing kaping 5 ngangeti apa nganaki ngono kae. Oh iya ya, Ngger. Muga-muga atur mau kepireng dening Kang Mas lan Mbak Yumu temanten sekalian ingkang wis kawiwaha, Ngger. Iya, Yung. Dadi manten ki nyenengke ya, Yung. Iya, Ngger. Nadyan dadi manten ki nyenengke ning tak suwun ya aja sok seneng dadi manten. Lah terus kowe sok kapan gelemu dadi manten? Aku aja tok oyak-oyak rabi, Yung. Aku isih seneng momong karo awakku dhewe. Aku isih arep ngrampungke nggonku sinau napa pawiyatan luhur dhisik. Ngono? Iya. Aja-aja seneng karo wedok ya, Wan kowe. Ora. Biyung ora perlu kuwatir. Beda karo kancaku kae, Yung. Aku isih normal. Ya ora dadi apa bakune aja suwe-suwe. Aku aja dioyak-oyak rabi ya, Yung. Ya wis ora apa-apa. Nanging Biyung ora perlu kuwatir, aku wis bribik-bribik. Wis ana sing tak pandeng. Wis ana sing tak pageri janur. Ya ora dadi apa angger ora kedisikan kancane meneh ora. Iki wis sehidup semati sabaya pati karo aku kok, Mak. Ya ora dadi apa. Yung, piye, Ngger? Iki sowan karo dudu sapa-sapa niki malah wong tuaku dhewe. Kok ngono? Iya, awake dhewe sowan panjenenganing Bapak Haji Sukron Suwanda lan Ibu Hajah Suci Katiningsih. Oh, kagungan perlu mantu kepara nyata, Yung. Ingkang kawiwaha ya ki Mbak Ayu DRG Retno Dewati kang wis kajatu krama dening Kang Mas Letu CKM utawa Dokter Gigi uga Nugroho Setiawan. Kuwi putra Bapak Sutaji saka ing Praupan Surabaya. Oh iya. Iya. Iki jumujuk ana ing Purworejo, Kecamatan Sanan Kulon, Kadipaten Blitar. Iya. Wah, kaya ketiban wahyu ya, Mak. Kok ngono? Ing atase aku karo kowe iki cangik limbuk isih anyaran. Ewadene wis dikeparengake gelar kagunan ana daleme panjenenganing Bapak Haji Sukron Suwanda. Monggo Biyung wis mangerteni dhewe. Putra Pak Sukron kuwi dadi kabeh elok kabeh. Sapa, Ngger? Sing pembayun ya ki Raka Mas Kalingga Purnama. Saiki wis minangka lenggah dadi anggota dewan. Oh, Mas Kalingga Purnama. Iya. Kaping pindho kadangku sepuh Raka Mas Anom Dwija Kangka. Mas Anom Dwija Kangka. Iya. Kuwi ya dalang hebat, dalang elok.
Ngono. Iya. Banjur putra sing kaping 3 ya kuwi Raka Mas Cahya Kuntadi, kuwi ya dalang. Ngono ya ngger. Iya. Kuwi iki garwane lagi mbobot 9 wulan. Wah, kari ngenteni leke. Iya. Mbak Kesi, Wah, garwane dalang sing putri presiden elok. Wah, jan wis ora keliya. Iya. Banjur sing wuragil yaiku panjenenganing Mbak Ayu Retno Dewati kang diwiwaha iki. Kepara nyata ngger, mula awake dhewe wajib unjuk syukur ing ngersaning Gusti Kang nyipta jagat. Wis kepareng sowan ana daleme panjenenganing Bapak Haji Sukuron Suwanda. Ngono. Aku sak kanca iki ujupe mung jagong kok ngger. Iya, mung jagong. Iki mung kepengin nderek melu ngregengake swasana pawiwahan bengi iki. Iya. Ya mung pujiku muga temanten sarimbit lan kang diundhuh panjenengane Mas Yoyok utawa Mas Cahya Kuntadi, Mas Dwija Kangka. Muga tansah pinaringan wahyu jodoh, kaki nini tetepa nyawiji. Amin ya rabbal alamin. Iya. Nduk. Piye, Yung? Ayo. Iki sadurunge ngaturake lelagon kang akeh-akeh, mligi ngaturake lelagon kanggo temanten sarimbit. Ngono. Kunjuk Mbak Ayu Retno Dewati kelawan Raka Mas Nugroho Setiawan. Iya, kersane Biyung. Aku arep nyuwun ya kuwi dandang gula sida asih. Dandang gula sida asih. Sing kepareng mbawani. Aku nyuwun karo wiraswara bintang tamu. Kok bintang tamu? Tekane keri. Ora apa-apa kuwi beteke nusul. Iya, ngger. Mas Joko Hermawan. Iya, Mas Joko Hermawan. Iya. Mas Joko ki yen pinuju awake dhewe nang omah ya sok pareng nderekke Mas Kangka, nderekke Mas Yoyok. Oh, Mas Joko kuwi. Mula tindak rene ujube ya jagong. Iya. Mula seragame ya pirang-pirang dadi. Iya. Ning Cahya Laras kuwi ya eneng, ning Dwija Laras ya eneng. Ora apa-apa. Monggo Mas Joko Hermawan dipun aturaken. Bawa dandang gula sidawasih. Monggo. Pemintaku nimasita hatut runtut tansah reruntungan ing sarina sawah ngine. Nduk, apa Yung? Bengi iki uga direkam karo Aini Record. Aini Record. Iya. So yen wis dadi, yen wis diedit bakal diedarake. Iya. Monggo ingkang badhe kepareng ngersakaken pagelaran dalu menika saged menika lumantar Aini Record. Iya. Dasare lakon bengi iki mligi sing nyuwun Mas Yoyok ngersake apa? Ngersake Anoman Duta. Iya. Mula wis ora wani mangan apa-apa aku. Semalang nek ora iso mere. Mengko sewengi munyuk tok iki lho. Ora apa-apa dikuat-kuatke. Mula kanca-kanca wiraswara ya tak dapuk dadi munyuk. Mergo barisane iki akeh. Iya ora apa-apa. Mula wis tak kei gedang siji-siji ta kuwi. Malah mung trimo gedang. Monggo Mas Kapi Joko. Ya elek. Joko nganggo kapi. Datan kinggang sarambut
Anake Mas Armadi. Sing palaran wingi. Iya. Engko Mas. Yen cedhak tansah mulat sida hasih pindha mimi lan mintuna hayo bareng nimas ana tapi wajib Nurano situasi matur sembah nuwun bawa dandang gula sidasi sampun dipun aturaken. Banjur langgame sapa? Langgame aku arep nyuwun tulung karo Ibu Waranggana sing uga sok keparengake nderekke Mas Yoyok, Mas Kangko. Sapa? Nomor 3. Saka tengenku pas nomor 3. Oh. Made in Ponorogo. Nggih, iki mbiyen ya cantrike Mas Kangko. Oh, mbiyen isih genep nduk mbiyen. Apa saiki edan kok ora genep? Ora tegese kok perkara edan lan ora iki ora dudu kuwi ning mbiyen ya isih sing putri iki ngasta sinden. Iya. Sing kakung urung tepung aku. Ya ora karo pengepul. Pengempul kok pengepul. Monggo menika Mbak Supah Miatin. Mbak Fahmi. Nggih. Monggo Mas Kangko, Mas Yoyok menika cantrik lami panjenengan menika. Sak menika kados mekaten menika praupanipun. Praupan. Monggo, Mbak. Aku kang setya satu
Sugyanto berkaing Matur sembah nuwun Mbak Supahmiatin sampun ngaturaken langgam setya tuhu. Iya yung heeh. Nduk, Piye? aku sak kanca mung bisa nyenyuwun marang Gusti kang anyipta jagat. Muga sugenge panjenenganing Bapak Haji Sukron Suwanda sak putra wayah muga pinaringana hidup bahagia nggih. Amin ya rabbal alamin. Aku diparingi dawuh wong winasis sing surasane mengkene. Siapa yang ingin hidup bahagia, syaratnya ada 10 sikap yang harus dilaksanakan. Ana 10 sing kudu ditindakake. Kepara nyata apa wae yung? 1. Lepaskan rasa khawatir dan ketakutan. Iya. 2. Buanglah rasa dendam. 3. Berhentilah mengeluh. 4. Bila ada masalah, selesaikan satu persatu. 5. Tidurlah dengan nyenyak. Iya. 6. Jauhi urusan orang lain. Iki sing paling angel. Iya. Yang 7. Hadapilah pada saat ini bukan masa lalu. 8. Jadilah pendengar yang baik. 9. Berpikirlah positif. 10. Bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah nggih iso nindakake 10 bab kuwi mau bakal pinaringan hidup sing bahagia nggih. Iya. Amin ya rabbal alamin. Iya. Iki dasare Mas Yoyo, Mas Kangko uga ngaturi kadangku saka Banyuwangi Mas Percil ning sajake kok durung rawuh. Dinteni sik sawetara. Iya. Wah iki akeh nawala sing tumibaing pangkon. Ana nawala, ana nawala sing wis tak tampa. Iya. Apa yung? Iki ana sing ngersake. Oh lah kuwi cahe. Mula kok ana sirine karo sempritan. Karo eneng wong gawa gagar mayang ki bae. Percil to mau. Cil. Selamat malam Mas Percil. Selamat malam. Nggih. Wilujeng dalu, Bu, Wilujeng dalu. Alhamdulillah. Mas Percil. Nggih, niki kula jumeneng mboten napa-napa nggih. Oh, mboten napa-napa. Nggih, mangke kirang afdol mboten jumeneng nggih. Kurang apa? Afdol. Nggih. Alhamdulillah niki kula pun rawuh teng Blitar. Alah. Kok rawuh iki lho. Lho, mosok basane dirawuh ora oleh nek kok. Ya sowan. Nggih, sowan teng Blitar teng daleme mbah kula, guru kula. Oh, nggih, bapak kula. Nggih. Menika Haji Pak Sukron Suwanda. Leres. Nika bapak guru mbah wis. Mboten namung panjenengan, nika bapak guru tumrapipun para kadang dalang nem-neman sak kula menika. Amin. Amin. Monggo yen wis pirsa dhewe. Pripun? Panjenengane Pak Haji Sukron ki nek nyuwarake Bagong, wah kuwi wis ora enek. ora ana tanding. Wis. Nggih ta? Nggih, bis harapan we kalah suarane kenal pote. Nuwun sewu. Niki lak napa manten ta? Mantenan ta? Nggih, manten. Niku kula badhe tanglet teng jenengan. Apa? Niki bab perkara sesepuan niki. Oh, kasepuan. Kasepuan ngeten. Apa, Cil? Nuwun sewu. Oh, aja tepung 1000. Nuwun 200 mawon nek saged. Ora karep piye. Dina lak menurut jenengan nggih niki. Dina karo manten anyar niku riyen pundi? Dina Kalih manten anyar. Ya isih dina. Dina klentu. Lho kok iso? Lak menurut Percil mencari bakat. Wow. Niku kamus Percil mencari bakat niku dhisik niku malah manten anyar. Dhisik mantene anyar. Dhisik manten anyar rage anyak teng dinten.
Kok iso? Nah, nggih nuwun sewu nggih. Heeh. Lak niku lak manten anyar niku lanang kalih wedok, mesti lak wong wedok karo wong lanang. Mm-mm. Wong wedok seneng karo wong lanang seneng karo wong wedok. Manten anyar dihubungkan karena seneng karo seneng. Dumadi dinten Senin. Oh. Nggih, Senin dina Senin ini perkarane manten loro kuwi padha senenge seneng karo seneng dumadi dina Senin. Nek wis seneng padha karo seneng dirabekke kalih Pak Naib, matur ngoten manten lanang niku madosi sela-selane manten wedok, manten wedok uga ngoten madosi sela-selane manten lanang. Dumadi dinten Selasa. Oh. Lak wis roh sela-selane manten kekalih niku rebutan. Manten wedok ngrebut manten lanang, manten lanang ngrebut manten wedok. Dumadi dinten Rebo. Oh iya. Ngoten lho, skill niki namanya. Wah iya pancen meletik mripatmu sekarone. Oh, meletik tabrak kok. Lak mantun rebutan, manten lanang iki terus mengkis-mengkis. Oh, kesuwen lak rebut, nggih, kesuwen lak rebutan iki manten lanang mengkis-mengkis dumadi dina Kemis. Lak wis mari mengkis-mengkis. Wis to sak gathuk-gathuk. Iya. Wis nak mantun mengkis-mengkis pripun? Kuwi kamus apa? Kamus percil mencari bakat. Nggih. Lapun mantun mengkis-mengkis, manten lanange karo alon-alon karo ngematne. Biuk pijane apa to ya ngematke. Dumadi dina Jumat. Lak wis bar ngematke, mantun ngonten metu dumadi dinten Sabtu. Oh, dadi bar dimatke terus metu dumadi dinten Sabtu. Oh, lah minggune. Minggune iki cah sekolahan prei kuwi. Kuwi cah SD barang ora budal ketoke kuwi cah. Dumadine kuwi lho. Lah pripun to? Lah nggih pun jelas to niku, Pak. Nuwun sewu. Niku lak manten lanang iki padha senenge, padha semenenge niku dumadi dinten Senin. Padha senenge dina Senin. Senin. Lak wis maring padha senenge golek sela-selane. Golek sela-selane dumadi dinten Selasa. Maring golek sela-selane, maring ngono rebutan dumadi dina Rebo, mengkis-mengkis dumadi dina Kemis, mantun wonten ngematke dumadi dina Jumat, mari diusapi terus metu dumadi dinten Sabtu. Minggune kuwi cah sekolahan prei. Kuwi ngono tanggale abang. Jenengan karepmu cil apa iki kok? Lho, pripun to? Nuwun sewu. Apa meneh? Niki nek nomor kalih niki menurut Percil mencari bakat. Apa? Niki ngajak gawe grup dhewe wisane. Nggih, pun niki pun dados niki ning tetep bosok wae wis ora iso anu. Piye? Saniki napa bedane manten anyar karo wong bal-balan? Lho. Iki nah beda to wong manten anyar kena wong loro jodoh dadi siji diwo. Nek wong bal-balan wong 11 rebut bal siji. Niku lak wis wajib omongan kuwi jawaban wis ayo jawaban nasional niku jenengan niku. Napa bedane manten anyar karo wong bal-balan? Nek menurut Percil Kamus Percil mencari bakat. Bakat iki pijane piye to? Napa? Niku ngeten. Piye? Bangsat iki lak teko keri. Niki ngeten. Apa bedane manten anyar karo bal-balan? Bal-balan. Manten anyar. Lak manten anyar, lak bal-balan. Nek bal-balan piye? Bal-balan mari nglebokke age ambung-ambungan. Mari gol. Ngono terus karo kancane rangkul-rangkulan. Wah, seneng bal-balan. Nak bal-balan nggih. Terus nek manten anyar niku siji kalih bal-balan Bulimbo. Nek bal-balan niku ngiring bal sik diblobokne gol barang wis mlebu terus rangkulan niku bal-balan. Nggih. Terus manten anyar niku beda kalih bal-balan niku. Lak bal-balan iki digiring sik bale. During ngarep gol mas mlebu bleng mari ngono agek rangkulan. Iya ya aku iki ora budak. Lah nggih ngerti. Aku ya ngerti nek bal-balan digiring sik lagi dilebokke terus rangkul-rangkulan. Kuwi bal-balan. Nek manten anyar beda karo bal-balan. Kowe nyapa ora mulek ya iki omongane. Ditekokne mbuh sik rangkulan sik mbuh dilebokne sik aku ya ora mudeng. Wong edan iki. Monggo mangke nggih tesik wonten bintang tamu. Ayu Ting Ting sak. Waduh. Ya. Nggih. Sing nyanyi kemana ku cari. Ya sing digaruk iki. Nggih. Ayu Ting Ting ning prapatan. Alah nggih to kula niku napa nggih. Ning niki anu Mas Percil sadurunge tak ngaturke nawala sik. Iki akeh nawala sing tumiba ing pangkon. Nggih, monggo. Niki enek sing ngersake. Oh nggih. Wah, kepada Mbak Cangik di pentas. Saya adalah fans berat Wayang Purwo. Dengan ini saya minta tembang atau gending antara lain 1 pepeling,
kaping kalihipun caping gunung. Tembang gending ini saya kirimkan kepada kepada dengan ucapan semoga Tuhan Yang Maha Esa selalu kepada panjenenganipun Bapak Sukuron Suwondo dalah keluarga utaminipun temanten Sarimbit. Nggih. Semoga Tuhan Yang Maha Esa selalu memberikan kesehatan dan keimanan sehingga dapat tetap beraktivitas. Matur nuwun. Demikian Bapak Kasio. Nggih, saking Lempare. Nggih. Oh, pare mriku. Celak niku. Pepeling. Pepeling monggo. Tak nyoba katiasane Mas Percik. Sapa sing kon lungguh? Oh, sik to. Ngadeg kowe. Iya to. Pepeling. Heeh. Nggih nak. Nak Mas, ya. Bawanono Mas. Dandang gula. Kula bawa. Heeh. Ajur Blitar. Menajur ya, Ben. Anggen aku tak jarak menajur kok. Yo, saiki lho, jane kula niku saged-saged mawon. Jone dandang gula, dandang jebol ae iso kok. Ning mboten apal. Oh, eneng kepekane, Mas. Beres. Napa? Eneng cakepane kowe ora iso menghindar ya, Nyuk. Iki eneng cakepane, kene. Mumpung ora eneng abahe aku mbok golekno dalang liyane iki terus. Sing rada anu ngono. Golek dalang liyane. Nek golek dalang liyane. Dalang liyane ya prei kok iki. Nah, saiki tak kei. Nah, iki masih todi. Oh. Baca. Bismillahirrahmanirrahim. Dicekel wae ora apa-apa, madhep. Nah, ngono lho. Aduh, Dan. Apa kok guyu iki? Arek kaya SD ape upacara terus ya. Ya ora apa-apa. Yo, wasitodi. cengkoke manut aku. Mbok cengkokku dhewe ngono. Wis ora iso. Wong aku ki wong pirang-pirang lho, kowe mung ijen lho. Aku nggo Mbah Sandirono. Ini rak lara. Sirahe ngelu saiki. Nyelot sok diitung unyeng-unyenge ya. Mboten saiki mboten angsal. Aja nganggo kuwi saiki. Mboten angsal sakniki. Wasitodi terus wasitodi saking Prawinases. Yo. Saking Prawinases ngelingono yen urip miring sak wong-wonge yo. Ing ngelokne stres kowe. Ora lah setan ora ya miring to kuwi. Miring wis to. Terus entuk ndi iki, Mang? Ing donya. Nah, bebasan. Oh, ora usah nggih ngonoan. Bebasan mung mampir ngombe. Ora digugu. Salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi. Rasa rada digeret. Iku cagak agama. Kaya karo guyu nembang kok ya kaya. Nah, ngono lho. Pakarti. Nah, sing nyawangi kan seneng. Ono dadi disyuting ki ya. Iya ketara lek wong gendeng. Ya sumeh ngono lho, aja. Ngedohken tumindak mungkar. Yakti urip magya tentrem lahir batin. Bejo donya akhirat. Aduh, percil. Anjen kula iki elok. Walah mau didikane sapa sih? Nggih to, Pak Haji Sakidul. Larane wonge wani, nek wonge ya ora wani aku. Engko wonge kan nyetel CD le ya. Aja. Ya. Mas, kok didol lho CD-ne, Nyok. Masa? Iya. Tulung sampean edit omong aku mang ya. Aja nganti sing ngomong Haji Sakit. Mah. Oke, Dan. Yo, monggo. Diaturke pepeling. Nggih. Ayo. Gayeng-gayengan. Monggo, Mas Wahyo pepeling. Yuk.
awas. Dagelan nom bagus, wah selok tenan. Jogete pinter, mangke sambel kemangi napa-napa. Oh, iya. Malah apa dhewe. Aku wis timbangane dioboni kono aluwung aku. Ya sapa lek kon lungguh, wong aku ora lungguh kok. Wis jumeneng. Kok lancang ngono rumah saku. Mboten ngepos sedelo masa mboten nangsal. Monggo. Ah niki Pripun? panjenengan ndongake apa Mas karo temanten Sarimbit. Nah, sampean kudu nggih. paring donga pamuji awake dhewe ujube mung jago. Jago nggih. Kula niku namung setunggal. Pokoke temanten sakaloron niki aja nganti pegatan. Pun. Oh, ya wis. Bener. Cekak aos niku ya klebu donga. Diomong neko-neko nak pegatan wae wis elek. Mesti sing penting nomor setunggal niku mawon. Pokoke aja nganti pegatan. Pun titik. Iya ya. Nggih. Sapa lek kan lungguh? Ora aku ya mung anu tok njajal tok sik empuk napa mboten ngoten. Wong kancane rung Nggih, nggih. Mas Percil. Dalam. Sadurunge ngaturake Ayu Ting Ting. Nah, iki aku arep Napa? iki arep nyoba karo adikku wedok. Wah, nggih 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 nggih. Dik Mega. Dik Mega. Nggih. Wilujeng dalu, Dik. Ngendi? Wilujeng dalu. Nah, deh. Wah, padha karo dalange. Heh. Niki kula nek nimbali napa Pak Mas napa Om Ya napa? Om ngono lho. Apa ya Mas ngono ya entuk. Mosok ya kakek. Terus sik enem kok. Anu, Dik Mega mbok kula nyuwun pun panjenengan remenane apa wis mang nembang. Niku wau nama wonten mamudut napa niki wau caping gunung nggih. Ayo mbotong nguyen dolan. Caping gunung. Sik Nggih. niki sik niki enten melih, enten melih. Napa Nggih, malih? monggo. Nggih. Nyuwun sewu Mbak Cange keparenga ngracikaken lelagon Sinom Cengkok Grandel. Saged, Dik? Saged mboten? Nah, dan mengke caping gunung ngenteni Ayu Ting Ting ya. Aku mesti apik kok mesti Ayu Ting Ting. Sae. Tak nyuwun Sinom Cengkok Grandel. Anu kersane rada anu, Dik. Jumeneng ning kiwa kotak jejer karo iki. Iki. Diasta, kepekane diasta ora apa-apa. Mboten napa-napa. Nah, ngasta buku. Mboten napa. Wah, jan. Mriki Yai kok lelang sing nyeh. Ya nggih sami to. Ya cocok, Nduk, cocok. Wong padha ndlujure langsung. Alah, Kuwi jenenge- padha ora duwe pucuk wong bonggol-bonggol. iya ya. Kuwi jenenge bahagia atine ngono lho. Nggih, Bocah lemu ki. ngetarani lek tinggone kalih wong tuane to ngeten iki. Nggih, bener. Kono jejer karo Kula malah mboten demen to sing kuru-kuru ngoten niku. Weh, karo sing kuru ngono ki ra seneng. Lincah lho. Loh, weh, kuwi malah elok kok sing kuru kuwi kok. Kuru iki iso Lah kok ra pencolot. seneng ki nyapa? Nggih, Pencolot-pencolot. pokoke nggih mboten remen ngoten. Wis ketemu urung catetane. Sik. Dereng. Dereng? Entosi. Ya ngampil karo simbah-simbah kuwi. Mbak Yu ngono lho. Lah Sik niki enom. Simbah. ngeten to tasik nem-nem danten. Ya. Wah, kuwi jan. Ayo diaturke. Wah, jan. Yaine lho. Todi. Wong Sinom kok wasi todi ku. Mboten niku wae ta? Kula pengen Iki nembang jumeneng, niku. Nggih, jumeneng, Dik. Monggo. Nah, metara Mas Wahyo. Yo. Terus Kene, jejer Mas Percil kene. Dipethuk, Cil. ya
Niki ditilar men sih. Niki tilar. Niki wis eneng kok. Niki ditilar. Wilujeng dalu, Pak De. Jengkolmu. Wong kuwi isih enom kok. Pak De. Rabi urung Pak De. Wong umure kuwi sak adimu lho. Lho, mboten. Kula niki kakange niki. Oh, kakange. Nggih. Mosok niki dereng rabi. Lho, Kok ngono rupane nuwaki ngoten. Gila. Niki lho. Piye piye? Iki jenenge wong jujur iki ya iki. Heeh, rung rabi nek rupane Rupane piye? neleki. Nuwaki. Kuwi rupane neleki. Nggih, Nuweki. kon kaya wong tuwek. Nggih. Iya wis ta dongan ndang bongko. Ya ora to, Cil, ora to, Cil. Lah ora nesu piye wong sing bagus kaya ngene wong ning mburi mau dipoto ora nek kamerane kok ngengkel moto. Niku mboten wonten kamerane, Bu. Terus didelok jebule Niku isih enom kok Dik Mega. Niku mung make up-e wae digawe tuwa, ngoten lho. Oh. Nggih, dadi jane tuwa. Jane ya sik enom. Nggih, momorane diamplas ketok enom niku. Nggih. Lah sampean ngamplas apa piye? Pundi kula amplase? Lho, kuwi yo ngengkel iki ya. Nantang kok kuwi tandangi tenan kowe. Niki wong jujur. Nah, jejer. Mbok yo di karo adine iki mbok yo dibopong apa piye kok. Wah, jalah wong sakmene gedine lho. Alah ya ora kira kuat ta sampean nggih, awak sakmono. Ngenteng nih sampean jane ya kuat. Ning kok boyokku pedhot. Ora apa-apa. Tanggung jawab kowe. Monggo, Dik. Nggih, monggo nintingane, Mbah. Waduh, nggih. Nah niku pun pas nek sing geter diceluk Mbah. Pun sip. Sing ngendang niku ya Mbah. Mbah, Wahyo. Nggih. Monggo. Manismu kang ujiwa. Elok suarane. Wah, suarane kok bojoku persis. Lah jirene nang rapi. Pacarku. Piye to iki goblok. Nyapa? Wong ya bener. Pacar goblok kok percaya iki. Ngapa Ngene lapor lho. aku? Pacar goblok ya. Ngene lho, Nduk. Dari yang jirene. Ancene iki rupaku tuwek, wonge goblok, cengoh gendeng. Dadi sitok. Guyu, Dagelan ki aja mutung. Ora Mboten mutung lho. piye kok. Mboten riyen lho, Om. Ngeten lho. Pripun? Lah jirene rong rabi, mbok sono lek omong kaya bojone. Piye Maksudnya lho kayak pacarku ngono lho, pacarku sing awis apik kate dadi bojo. Oh. Urung Ya diterus. yo ngono ki wonge. Elek. Wong kethek, Nduk. Puas we. Oh, yange kuwi jenggoten, Rek. Lanang yang kuwi lanang. Monggo. Ya. Agawe ruciteng Kuwi Mas Cil. Nggih. Pripun? Dek, nyan iki umur pira, Dek? Pinten? Kula kalih welas. Oh, 12. kalih welas. Kowe pira, Cil? Kula tesih 21. Oh, walian kuwi. Mboten. Saestu kula saniki 17. Oh, 17. Nggih, Jadi ya mung Tuwek men lho. Hah? Lha iki tuwek men lho. Wis ngelokne rupane elek, bocah gendeng sik. Ono ndarang rapi ki ngopo? Ora payu-payu. Aku takon ngecer ngalun-alun ya moh. Aku dek kapanane ngecer ning alun-alun nggih celana cendhek darani banci. Iki lho, Cil. Diri pripun? Sinden iki sik 12 tahun ki rong nganggo kembang. Oh, ngaten nggih. Iya kuwi deloken kuwi, gelungane Nggih. tanpa kembang. Wah, Nek leres. 24, 26 kuwi kembange mlathi ya mung sak cemuk ning pinggir. Lah terus sing ruwenteng-renteng ngoten niku. Nah, niku nek wis umur anu kembange ora mlathi, kembang telon. Nek wis tuwek wis Nak- cek 50 munggah ki kembange telon. Telon gen aku kuwi sindan umur swidak kembang telek-telekan. Iya, ora ambune ra karo-karuan. Umur swidak kok tiba telek-telekan. Ya, Dik. Mangga. Gulu iki nek Kyai nek lemu ki suarane elok. Sopo ngomong? Lho, lah nyatane ya apik nek suarane Dik Mega. Mbok kowe luwemu ngisone ngowoh tok. Lek kowe ngono ya wis kelemon. Nggih. Mangga Kok jejer tok Cil kok kaya wong wedi ngono apa to jane? Lah engko dinyek neh lak jejer. Loh, kudune ben ora dinyek dijejeri, dirayu karep ben entuk perhatian, gen dilem. Ndang kono, ndang nembang.
Iki ngopo to jane iki? Keplak tenan. Yo. Monggo. Apa kang si Natya Jebul kupinge cilik jebule. Apa? Kupinge niku nalit nyumplik. Masa lho? Nggih, mboten kados Mbak-mbak Yu niku rada gedhi-gedhi. Ya sing 12 tahun apa ya kupinge Nggih. kaya wong 21 tahun lah ya. Ayo engko genep 30 tahun dlawer. Nah, aja mringis. Terus nih. Umpama munduta rokmi Anu tertentu tatu ruti ibarat wong numpak perahu. Swantene kaya Mbak Kesi ta pisan. Nggih. Lumampah tanpa welah. Ya ora. Ora. Lambeku sing Nyuwara gede kok buri kok ijo iki. Oh yo, alah mboten asline. mboten piye. Sampean ki lho asline. Ngapun demak ora kowe. Panik sewot meneng aku. Ning matyaning jala nidi temah gonjeng anggen jonging pakulingan. Panjenengan sing diapali langgam apa? Senengane panjenengan. Ah, Lho, aku monggo. manut wae. Wis kecane napa, Po? Lah napa? Nggih, diparingi langgam niku mawon napa jenenge kok lali ta aku? Eh, Apa Mas jenenge? Wah, sekolahmu lho nomor piro? 12 tahun wis lalen iki. 12 Selikur tahun. ora wis buyuten iki. Teh jan aku lan niku marai gampang lalen lho. Lah Napa? padha sampeyan nih ya. Lambang napa? Langgam asulule. Yo. Ya ora to. Tandha Eneng mata langgam mawon. langgam masulule. Langgam tandha mata mawon. Oh, tandha mata. Oh, Nggih. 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 Kersane dibeksani karo elike ya. Nggih. Ya lek Mas, percaya. mas no Oh, mboten mas saged, to. mas. Ya, monggo Mas percaya. Nggih, boleh. Tandha mata kendangane tayub. Monggo Dik Mega, yo. Senadyan to ora nesta. Tandha mata Lemune luwes. sing tak nampa. Ayo. Senadyan Oh. namung sepele ngelingake kabeh salah beto.
kasih Dek Mega. Nggih. Nggih, niki Tiba saatnya. Ayu Ting Ting dikeluarkan. Nah, nggih. Dipethuk ya, Cil. Nggih, monggo dipethuk napa? Walang kekek. Walang kekek. Monggo, Cok. Walang wadah duduk kae. Oh, jebule nggawa patroli, Dek. Yo, Ayu Ting Ting keluar yo. Walang kekek, Mas. Ora mung nonton nggon TV wae. Pengen nyatake Ayu Ting Ting iki kaya ngopo. Ah, nggih. Kula beto tebe-tebe. Ayu Ting Ting. Gak niki iki. Wah. Cil. Pripun? Wong ki nek goroh, ya ta. Pripun? Kuwi neraka cadangane. Nggih. Kowe mau muni apa? Dek wau SMS niku Ayu Ting Ting. Lah wong Ayu Ting Ting lah kok malah tukang nyolong piring sing teko. Sapa sing ngomong Ayu Ting Ting? Ora aku oleh SMS kok. Ayu Ting Ting ngono jare. Sing kemana? Di mana? Kemana? Kuwi lagune Yogo karo Sinden. Kok iso? Lah nek pas rame-ramene sesuk neng di kemana? Nah, terus Di mana? terus Kemana? Di mana? Niku lagune kanca-kanca krawitan, kanca-kanca Krawitan. Kok kanca-kanca yoga. Yogo. sajake diet cak Ayu Ting Ting. Diet pripun to? Teng rumah sakit tang 14 dino kok. Arep modar kok. Kok diet. Diet. Yo, tak kira ki menjaga keindahan tubuh ngono lho. Apa ya olahraga, apa diet, apa Niki nggih mboten indah, niki nggih buruk sekali kok. Nek nyatane saiki wis sehat walafiat. Alhamdulillah nggih. Aduh, jan. Bisa ngomong alhamdulillah nek lara. Heeh. Nek ra lara ya ora. Lho, ya enggak oleh no. Ora entuk to. Wilujeng dalu. Nggih, wilujeng dalu. Wilujeng dalu, Mas Percil. Wilujeng dalu. Aku Mas Percil kok. Lho, sanes kula to? Dudu. Oh, dudu ya, Pak. Lah kok nyapa kok? Lah iya Sor. lah awakmu kan wis teko sik. Hah. Lah sing teko anyar ki aku ki. Lho, Kok wilujeng dalune awakmu? Apa awakmu mau rong wilujeng dalu? ya weh. Lah yo kok eneh. Lah nyapa apa gak oleh? Yo ra entuk wilujeng dalu yo pisan tok kok Wong wilujeng dalu. silaturahmi kok ora oleh kok. Bar lara saya kereng lho sajake. Kereng iki wong dhuwur. Ganas kok. Kok ada. Wilujeng dalu, Bu. Nggih, wilujeng dalu. Waduh, jan. Kenalno. Nggih. Anu dipun tepangaken asmanipun sinten? Nek rumiyin Endang Kulina Dimangsa. Oh, niku rumiyin. Nggih, rumiyin saniki gandeng loro leh niku kalih tiyang sepuh niku kon Dilih ngelih. apa? Nikita Willy Permatasari menanti dunia dalam berita. Dengkulmu. Siapa? Siapa? Nikita. Nikita Willy Permatasari menanti dunia dalam berita. Oh, tak kira nanti dunia. Dalam berita akhirat. Seneng nek kancane anu. Boten. Saiki Nikita Willy saiki jenenge. Nggih, sakniki Nikita Willy. Genti-genti wong dek kapanane ning Tulungagung ya nyolong pedah motor. Dadi ning dinggon-gon iki genti dek. Nggih, tak dol terus tak dhuwit diutang mbokmu tekan saiki rung disaurno kok. Aja nesu, Kang. Malah mumu. Kang matamu. Ya ampun. Kleru. Ya aja ngono ta. Lah mosok kaya ngene slogan niku napa nggih pantes to bocah iki? Ya nek ya sing sabar
sabar to kok terus metu matamu ngono kuwi terus sing sabar. Ya cok tenan iki kapok. Sabar. Wis lara kok ora sabar iki. Sabar to mul. Sabar. Sabar. Lawan nek dadine jenenge Hadi Mulyana. Iya. Bengi kok Nikita Willy. Sabar to Di. Lah iya. Kok senengane. Pegel lho, wong kaya ngene leh macake ning gone salon pas kok iso. Salon ora nggo Lah pas. nggih duwe pas dadi salon pas ngoten lho. Rodok maju. Ya kemajon lho. Mundur. Lah kok ning kono miring nengen. Rodok nengen sithik kamerane. Nah, ngiwong rada ngiwong sithik. Ora ketok engko. Lah kok ning kono? Mbuh. Kok musuh. Ayo. Aja mutung. Ayo tangi Gup. Aja mutung to Lek Dar. Jenenge kok akeh men to. Dek kapanane Trubus, Mul, Dar jane jenengmu sing bener iki sapa? Gara-gara diceluk Trubus iki lara. Lah anu mbok menika gandeng dalu menika ujubipun temanten. Nah, menika panjenengan gandeng pini sepuh. Monggo dipun mbok ya paring apa ngono lho, ular-ular. Apa wejangan. Nggih. Aja pegetan wis tak nggih lho ayo. Dalu menika kula badhe ngawontenaken sawer-sawer. Ular-ular. Ular kira ya ula to. Bosone kan sawer. Badhe ngawontenaken sawer-sawer. Ben sing waras ngalah. Ayo. Ya ora sing enom iki ngomong sing tuwek. Heeh. Ya panjen aku engko nek tuwek diunduh ngono. Ayo. Ayo ular-ular apa kowe? Aja pegetan dienggo percil. Ora nyapa ngono. Ayo ular-ular. Nyuwun dhateng sing Gusti ingkang mreping dumadi. Mugi-mugi Pak Sukron Suwanda, Pak Haji Sukron Suwanda sekalian Ibu anggenipun mengkugati mimba putranipun kalih sing rubeda dados warga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Jebul ya iso teges jebul. Ya iso to kok iso. Lah iya. Lah sebab dhisiki ya. Kene sak usume ngono kuwi. Nggih. Pokoke ndi sing sik pokoke dianu ngoten dadi sing kari iki bosok ya ben ngoten. Nembang to. Nek sing Bu Nikita Willy. Inggih. Menawi dipun keparengaken mbok nggih panjenengan wah Amin. Wah lagi dayane. Amin. Alhamdulillah paringi rezeki. Kabul kajate. Amin. Udan ki banyu-banyu penguripan. Anggih. Mancing dadi katentreman. Leres. Muga pinani Bapak Haji Sukron Suwanda sak keluarga manggih ayem tentrem. Amin. Lan warga ageng ana ing desa Purworejo. Kecamatan Sanan Kulon. Nggih. Amin ya rabbal alamin. Amin. Nggih. Nembang. Nembang yuk. Ayo nembang ya. Oh nggih. Ayo nembang apa kok sing iso kok? Ayo ngersake ingkang klasik napa ingkang rekreasi menika. Kok iso kreasi? Kreasi kok rekreasi piye to? Kreasi. Oh, rekreasi ki seneng-seneng. Lah. Nggih. Pokoke sing Klasik. lawas nih, klasik. Menawi klasik menapa? Nggih menapa onang-onang gambar sawit. Weh. Serundeng gosong. Apa? Hah? Serundeng gosong. Serundeng gosong. Nggih, terus elo-elo kali bleber. Nah. Napa kukur bau. Piye to ki? Cucur kok kukur. Nggih. Oh, lah sing rebab le nyatetne ya kleru. Den asem tenan kok. Piye? Lah ngapa kok kleru? Cucur ya di anu ku to. Oh, pokoke trocoan bumbuh kae. Oh, alah. Cucur. Lah apa? Apa sing anyar? Sing anyar apa? Sing apa sing cewek gaul kuwi ta? Untune Gingsul, betul. Gingsul 17 panganane sego diwul wela kecer beras. Iso ndledek kok ngono ta? Kuwi kok aku kuwi. Masa Kowe ta? mangsamu. Mbah, aku ya ora pati apal kuwi wong Ular kambang ya, ular kambang ya. Ular kambang monggo. Nah, ular kambang. Apa cakepane? Cocak rawa. Cocak rawa. Cocak rawa. Yo dicoba. Ular kambang Cakepane cocak rawa. Oh, jek kula cucukmu. Gak krungu. Mesakno. Pemelimpah. Yo. Ya iya, nyapa? Piye? Iso kaya nabi genderuwo. Apa to klothekane urung iso nabi gendruwo? Niku lho bleng-bleng ngene.
Manggih. Marine rada Manggis lempar lempar mangga ku dapat ku coba melamar gadis janda yang aku dapat cocok Lah iki akeh. nah kaya tapi gendruwo nek iki kok kotekan to anune Ya, ya kotekan dipaske. Ayo. yo mono Pas nilarase to. oh alah nyonton ya meslek kene iki wong monggo latinipun dipun cocokaken gender menika Ah. Jamaneten wong tu warapi rawa wanci bengi rawane nangis bae Marko wedi karo manuk ya manuk cocak rawa dawa buntute yen digoyang ser aduh penake buntute sing akeh wulune yen digoyang ser aduh penake buntute sing akeh wulune yen digoyang ser aduh penake buntute sing akeh wulune yen digoyang ser aduh penake buntute sing akeh wulune yen digoyang cer aduh penake buntute sing akeh wulune yen digoyang cer aduh penake ayo terus badar sejatine wujud empu tong bajil tok Cil Nggih, kula nggih ngaten. piye Badar sejatine wujud dadi panggundulan. Tok. gandeng enek sinden dikelongkop sampeyan tak jenengke desa Pambutaan Tok. Gandeng ora nek rambute tak jenakne apa Oh, biasanya terus langsung tek ngono lho aku iki. Apa? Aku sing ngeblong ngono lho gentenan. Tek ngono lho. wong kok senengane mesake lho Cil Ora. jogete mung karek gendak-genduk ngono tok kowe iki apa ya ora reh ning piye sinden diklongkop kaya rambutan Aceh besok rejaning jaman Piye wong jane? desa kene katelah desa Purworejo Adomen hubungane iki apa pamlontosan apa? pamlontosan kok Purworejo ora aku kene iki desa Purworejo Wancene ya beda. Piye? Bojange. Piye? Iki jerene bojone sing wedok ning omah. Lah ngene iki kan dadi lanang. Bojone sing wedok ning omahe jarene drijimu palsu apa ya ta? lah iku kaya kuping kae piye kuwi Lho. ah ning kaya mantene brimob Ya. kaya apa kaya brimob wah kuwi anu brimob Cil kuwi Ya. ngono kuwi brimob Brimob nak ngene iki brimob ya. Iya. Ya. ayo to Lah aku ngene no. lali apa piye kuwi masa ora bethuk pirang-pirang dino lali Kok aku agak jaduman kok. Lah ngono. nah nek ngono kaya apa Puntadewa Ah, malik bokong kethek. Ngono. mosok mesake wong nek pesinden kok sinden bokong kethek apa ya enek Ning saestu. piye apa Cil kowe iki mau arep Anu, jarene bojone sing wedok ning omahe jarene drijine iki palsu. lah iku kaya kuping kae Ora, wis iki driji kok.
Kuping iki kaya kuping iku. Iki driji. Ora. Iki Oh, driji. driji ta? Heeh. Drijine sapa sing palsu? Niki lho, drijine Buendang Kulino dipangan niki lho. Dirasa niku palsu. Kok iso? Jarene lak dicekel muni iki jarene palsu. Apa iya? Nggih. Coba. Nuwun sewu. Ora. Oh, asli. Asli. Aduh. Jangkrik kaya kuping kae. Iya. Iya, Ngono jare ora. bener. Iya, iya, Pak. Gileh tak. Sing kiwa palsu kuwi. Gileh. Nek sing asli dicekel ora? Ora muni. Nggih, bener. Nggih Iya, lho. bener kuwi. Lah Terus? nggih, niki lho. Lho. Oh iya, Ora muni. Nah, Terus Aduh. apa? Timbang dirijimu iki jane menungso ora genep iku iki. Loh, kok iso ora genep iki lho? menungso ora genep piye to beli mbok? Driji yo kakean. Lah Sapa? kakan piye? Niki dirijine 11. Endi? Lah. Jajal ya. Piye? 10 9 8 7 6. Ayo disimpen. Nah, terus Nah, sing iki 1 2 3 4 5. 5 karo 6 pira? 11. Lah iya driji 11 nek iso umuk ram. 11 ki 10 kok 11 iki piye to? Rungokake to? 10 9 8 7 6. Iya ta? 6. Disimpen sik. Simpen. 1 2 3 4 5. 5 karo 6 pira? 11. Lah iya dadi 11 lho kok. Layak oh. Timbangane drijimu kelong, pira? drijimu 7. Kok iso 7? Alah kene tak hitunge. Nah, selesai. Dikarne. Piye? 7 tenan iki. Apa cacat? Alah mboten. Piye? Citek 2 3 4 5 6 7. Kok Oh mungkin? iya, cacat bae. Kok Cacat. mungkin? Kok mah mau 10 iki? Oh 7. Sumpah to. Oh kenyataan kuwi 7 no lho. Endi? Lah kuwi. Hitungan to 7. Pira? 10 lho. 7. Kok iso Ditung, Cil. Ya Bener. nggih. Citek 2 3 4 5 6 7. Lho. Nang 7 lho. 7 no iso. Wong driji pritil kabeh. Jajal balengane. Nah, citek. Oh, iki lho apa? Piye ta? Gara-gara tek ilang 3 to. Karepku ki mosok driji 10 kok dadi 11. Der. Pokok senengane. Monggo. Enten awala? Monggo, monggo. Katur Mbak Cangik wonten ing Pangkeliran. Kanthi Leres. atur wilujeng dalu lan wilujeng makarya. Nggih. Kula nyuwun supados dipun racik gending setunggal Sri Huning kaping kalipun Caping Gunung Jenggleng. Oh nggih, mekaten. Matur nuwun. Menika Bapak Muh Suratin R, Brigadir Polisi. Nggih. Matur nuwun. Pak Polres Pare Kediri niku. Oh nggih. Nggih. Wonten Mas malih. Raden. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kagem Mbak Cangik ing Pakeliran kula nyuwun gending Sri Huning kalian Gathik Glinding. Menika saking Bapak Santoso.